wis betul. Aduh saya, bayang udah kerja. Udah lah ya, wis betul. Sorry, udah. Bismillahirrahmanirrahim. Antar selamat. Meng. Gini. Hop. Mampir sih gini. Kamu? Wala, gini sih, isu kok susu. Kenapa, mah? Wah, ini isu itu betul kerja. Gini lo mampir sih nang omah Wong gue. wis betul kok isu jare. Wes saya menuju sih nang omah. Tulin, ayo le, menuju dulu le. Cawangan sih uno lo. Ya, menuju sih. Kenapa, mah? Kok niku panas poso dal kerja. Awas kan mokel gue dembong. Lah wong aku kerja iku golek duit ke masa depanku. Iya le awakmu, gak gelem kerja. Meneng omah tok penggane. Kayak apa kerja? Gua tenaga. Sopo yang singkat ini dibiayai bojo gak duwe. Yo kon, salah poso-poso duk nas panas kerja. Paling olehne mek 100 200. Ini loh mah, tak kandani yo. Kamu pernah dengar gak sih prinsip seperti ini? Laki-laki itu harus mapan agar dihargai sama wanita. Wanita manapun pasti akan mau sama kamu. Ya iyalah, tapi kamu jangan salah paham. Yang dia hargai, yang dia sukai dari kamu tuh karena kamu punya duit dan tidak khawatir sama masa depannya. Bayangin, seorang wanita yang tidak khawatir sama masa depannya karena kamu punya segalanya. Dia bukan mencintaimu. Wanita yang mencintaimu sesungguhnya adalah dia yang tidak khawatir meskipun kamu tidak punya apa-apa. Ngono lho, Mak. Mangkakno kon kerja kayak masa depanmu, Ben. Ya wis karepmu, gak apa-apa wis. Dongakno rezekimu lancar, hati-hati deh embong. Jangan sampai mokel. Cok sini cacake iki. Ya wis, Mah. Aku tak budal kerja sih. Dapat awan yoan. Wis kono. Kelar aku mau di kerjaan gue. Ya kono budal. Aku jangan tuh kok turu iki enak. Budal sih aku. Yo. Apa ya Leo? Uripku kok gak koyo ndek njaba kono, koyo wong-wong kono, koyo arek kono sing saumuranku. Arek kono sing berjuang aku sing diregani kono. Di gini kiri, di kono sugi, ala leles. Karo maneh sing dene urip. Aruan mati ae ket biyen. Ya biasa mah jenenge urip. Kadang dia iso, kadang dia gugur. Ini tak balik sih aku. Nah, apa balik susu kan? Tunggu ya aku. Aduh payah. Loh, sik. Berarti gak poso kan? Poso mau mari kita. Loh, gendeng arek iki. Ini nanti kan itu. Tekan di. Kamu balik kerja. Kamu karo kopi tekan di.
Teko arek udah nama, bukan beda. Ayo wis. Ya ayo aku mau balik kerja. Ayo. Ayo wis. Yo. Jangan ngelek mati. Salah kerja bos-bos. Kerjanya di Yo apa maneh, Bri? Jane yo kesel kerja golek poso-poso. Tapi kerjaku gak panas-panasan. Kerjaku nang jero ruangan. kerja kok gak panasan. Kerja popet. Kerjaku yo nang ruangan yo apa nyekeli komputer. Yo mek ngedoli barang online-online ngono iku. Taunan pira bayarane? Alam ora, Bri, mek 2,5. Walah, 2,5. Oh iya, kamu ben lek sukses ping dadi apa rek? Ora lu. Aku mekanik. Lah, lek aku yo pingin koyo leader Tong Samcong. Nah, adewe ndelok film Sun Gokong. Sing paling jago silat Sun Gokong. Sing paling rajin manusia si Periku kan. Sing paling setia si Kuda Putih. Sing paling pintar mulutnya manis Tupat Kai. Terus ada si Tong Samcong. Silat gak bisa, ketemu orang awkward. Tapi teko wong limo iki duwe satu tujuan. Mereka pingin nang barat dongok kitab suci. Lek misale yo, si Tong Samcong iki gak duwe Sun Gokong. Tetep nang barat ta mereka? Tetep. Gak duwe si Kuda Putih. Tetep nang barat enggak? Tetep. Gak duwe Tong Samcong. Nang barat enggak? Enggak. Jadi, being a leader is not about saisone awakmu silat kudu sarale awakmu, kudu semanis apa lambemu, tapi awakmu iku dadi leader sing ero visione jelas. Wong-wong iku ada digonan dhisik. Atasan sing clear vision, keep going. Iso ketok setengah ketok ngono lho. It's not about the stadion, it's about perjalanannya sing jelas. Lah, dadi rek, awakmu iku golek ono perjalanan sing jelas. Sing gak merugikan diri sendiri ngono lho. Iya meng aku paham karo omongan. Balik iso lek ngono. Wis ngantuk balik kerja. Iya meng hati. Hari ini yo 5 barang. Heeh.